Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Coba tadi video rumah modern tipe Milan, ukurannya 6x12, harganya 500 jutaan. Nang beri komen yo. Nah, lagi niki showcase show kredit KPR Bank. KPR cukup 5 juta tok, langsung proses pemberkasan free al biaya. Nah, lagi niki omahe ku ready kabeh. Wis kabeh progres yo. Cara ngono dalan iki wis pombo. Dalane 8 meter. Cara ngono mobil simpangan sik luwih akeh yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki soal pagar free, sedingan kok ngene iki. Nah, iki nang kanan kene iki nang gone area carporte. Nah, iki modele pasar depan nih. Nah, iki modele topian ngene yo, padha karo aku topian yo. Nah, nang sebelah kiri kene iki nggone tamane, sampe oleh tandun nang isor ngono, tanem yo. Nah, iki tamane engko wis pengen tandur apa, wis pengen ngatur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki. Nah, hop sih masih, kusene rek. Aluminium, rek tedas. Nah, iki langsung nang gone tempat area ruang tamune. Nah, ndukure, ukur ngene yo. Nek awan, ojo kuwatir, gak ngarep panas yo. Lah, nang kene iki ana jendela sisan, iso dibuka tutup ben osigene mlebu metu ben lancar. Nah, nang sebelah kan kene iki ana kaca taneme. Cara ngono kena ge penerangan siang hari. Cara ngono nang omahe iki puadang yo. Cara ngono iso ge menghemat listrik. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae. Nah, iki ana jendela sisan loro. Lho, gede kok ngene yo. Nah, iso dibuka tutup. Tengok segini, mau butuh penanjat. Iki langsung lanjut mrene. Nah, iki nanggone kamar tidur kedua so ngene iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki sadurunge lurus menggok kene sih sebelah kanan. Nah, iki nanggone kamar mandine, yo tengene wis full granit, WC-ne duduk, screenshot ready. Engko nang kene dipasang shower yo, wis kuwatir soalnya iki sidur dipasang. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Menggok nang sebelah kan kene iki lah. Iki nang kene iki ngene area dapur e. Cara ngono tempat masak-masak nang kene iki ready yo. Wis level aja kuwatir mau dipasangno. Nah, nang sebelah kan kene iki iso digawe tempat area laundry room utawa cuci jemur nang kene. Cara ngono ben gak cemrentel nang ngarep kumane ben yo. Iso ben kene. Nah, saiki langsung ya tak ceritani nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omane regane 500 jutaan, ukurannya 6x12. Untuk super lokasi, boneno wis, sering amat naik amat dari kayu. Wis naik kali suwe, belum ngerti kok, paling nungguin mas.